Iki pengasian. Sun matek ajiku. Kupat lepet. Kupat lepet. Lipat lipet. Lipat lipet. Waja saiti. Waja saipet. Besi saipet. Wis kuwi dungane wong sunat lho Wijo. Engko lak mesti guyu lho reaksine ana ta. Ayo, Sun matek ajiku. Matek ajiku. Head hot head hot. Head hot head hot head hot head hot. Head sentel hot. Head sentel head. Head sentel head. Head sentel head. Lemek turu jenenge karpet. Karpet. Jenang desa jenenge Lemet. Nemplek ning kathok kuning. Kepet. Kuwi donga apa lu? Donga kocok iki. Lho, wis guyu to. Lho, mesem to. Lho, reaksinya reaksi kok piye iki kocok ku ya. Ya lek anu ki gunane pengasian no. Pengasian iki asli iki. Ayo gunano. Gemak ipu apa jaran goyang? Sun matek ajiku. Sun matek ajiku. Jaran goyang. Jaran goyang. Tak goyang ning tengah latar. Lerane banyu. Nimbo. Nimbo. Aja mbok tekoki. Aku ya bingung. Tak goyang ning tengah latar. Tak goyang ning latar. Pat upate lawe wenang. Yen rane taline kotang. Ya ora usah mbok tekoki. Apa lawe nang taline kotang. Sabet ki gunung jugruk sekolah sat. Wah, iwake akeh. Oke. Jangkrik mbak mbok tekoki kok iso. Kuwi jiti mesti gloket-gloket ngono. Sun matek ajiku Semar mesem. Nyapa wae mesem. Entuk arisan. Kowe lak marang tuamu. Agus Sumawardani. Ana kanca-kanca Dwojo matur nuwun semuanya. Terima kasih Wojo. Masyarakat Sidon, terima kasih sembah nuwun sedaya perangkat, sedaya panitia, Bapak Limas. Sigi Bibi. Badange surya nanging batang nang mripatku. Are rembulan
Sembah nuwun Mbak Elis.